Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka, menuju bahagia. Itulah tujuan kita, Indonesia merdeka. Dari Sabang sampai Merauke berjajar pulau-pulau, sambung menyambung menjadi satu. Itulah Indonesia, Indonesia tanah airku. Aku berjanji padamu menjunjung tanah airku, Indonesia. Syarat-syarat sampai ke timur
Atur para kanca atur pampatya dumateng para rawuh sedaya atur nuwun sanget ing rawuhnya ing pakempalan dalu menika mugi Allah ingkang maha kuwasa kersa maring witata atur para putra atur pambagya nyuwun ing bapak ibu sedaya padha bau pikir lan tenaga sarta bantu kelawan jiwa raga Gusti Allah ingkang maha kuwasa kersa paring witata kita sesuwun dumateng pangeran saged neten kewajiban para dawuhe Gusti pangeran ingkang kasebat ing dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang dados utusan kautus dening pangeran atur sugeng dumateng kang samya dateng ambai kesani badan kula wujud cepat melan ampun ngantos samya jinglang make mudah masanggara
ayo pro kanca ngawerono rukune Islam ya iku lima satan loro rukun kang siji bisa sira kalawan aji kaping pindhone
Dayak topeng gawedan Kembang sulek kumandang suarane Tulan tulit kepena unine Unine mok renyohake swarane kenjong tipung sulek sikrak kendangane Seni topeng gawedan Dayak topeng gawedan Kembang sulek kumandang suarane Tulan tulit kepena Unine mok renyohake barengan gendrong ketipung sulek sigrak kendangane Ayo kanca rame-rame totong topeng gawedan pusaka Gampang-gampang sulek kumandang suarane Tulan tulit kepena unine Unine mok renyohake barengan gendrong ketipung sulek sigrak kendangane ayo kanca bareng-bareng nonton Dayak topeng gawedan Kembang sulek kumandang suarane Tulan tulit kepena unine mok renyohake swarane kenjong tipung sulek sikrak kendangane Dualas kok gawe awe jodoh malas le nyambut gawe gampang-gampang sulek kumandang suarane Tulan tulit kepena unine Unine mok renyohake barengan gendrong ketipung sulek sigrak kendangane Pemuda ditosanga serupane ala aja ngala-ala awe tunggal bangsa Perayaan ini yang besar sekali untuk memperingati pernikahan hari ini. bila kula niki saged ugi mriki sebab ditimbali kaliyan warga mriki Perlu arah-arah gawe pernikahan supaya ditegak sarta bisa aman. ayo para kanca
Ayo prakanca padha olahraga supaya pada dirasa sinambi padha erak-erak kawula ingkang miturut agama. Ayo para sedulur Islam sedaya bebarengan ngurmatono marang wirote Nabi junjungan kita Nabi Muhammad yang mulya. Ayo kaum muslimin muslimat sarta ansor lan fatayat padha kiyata anggone menghormat marang miyate Muhammad. Lamun wong urip ra gelem menghormat besok yen ana akhirat bakal keparingan siksa lan laknat geni neraka kakulat. Nanging kan padha gelem menghormati maring ngocek Kanjeng Nabi besok yen kita tumeka ing pati diganjar swarga kang edi. Lafali nanti nang tawoil Islam iku dawuhnya pangeran agamamu kuwi Gusti Allah Islam iku telakoni tenan. Mila prasetulur ing tersanga tetep ana ing kewajiban ayat kang kasebut ana ing dalam Quran terang dawuhe pangeran. Bila sedaya kang saya preksa ingkang kanten tintakna agama Islam ingkang luwih utama iku dadi kewajibanna. Pada bulan Rajab bulan yang besar sekali, pada bulan Rajab bulan yang besar sekali, itu kewajiban umat Islam memperingati karena waktu itu jatuh Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammadun Nabi wa alihi wa sahbihi. Maka mari kita bersama diperingati, maka mari kita bersama diperingati oleh kaum Islam pemuda dengan pemudi. Jika tidak hormat akan dapat potong besi, tetapi yang hormat diberi amal yang suci. Sapa wong urip kang ora gelem meringati, sapa wong urip kang ora gelem meringati marang Mi'raj Nabi Muhammad Nabi yang suci. Besok yen wis mati dicemplungke ana geni kang aran neraka selawase ora mati. Mula waktu iki aran hari Rajaban, mula waktu iki aran hari Rajaban kanggo meringati Mi'raj Nabi akhir zaman. Najan uga kewan kudu melu perayaan supaya di akhir bisa entuk karomatan. Mula aja wegah najan katon susah payah. Mula aja wegah najan katon susah payah. Sebab angelingi tinimbang salat ibadah iku wis kalebu ibadahe Gusti Allah. Kalau meringati Mi'raj
Gone podo Jatuh saeti untuk cari panyandoke bajul keri siji. Tolak saya nak cai jatuh saeti untuk cari panyandoke bajul keri siji. Wes suwe ora dijamu, jamu pisan kodho ngawar-awar. Wes suwe ora ketemu, temu pisan seni topeng kawedar. Tolak saya nak cai jatuh saeti untuk cari
bisa anggolek tombo Tola jahe nak jahe jatola jahe ti Untul jare banyak doke pacul keri siji Tola jahe nak jahe jatola jahe ti Untul jare banyak doke pacul keri siji ereng-ereng omah raya omah gedeng tak saponane gedel ngeyel kok le jaluk ijab abot enteng tak lakonane Tola jahe nak jahe jatola jahe ti Untul jare banyak doke pacul keri siji Tola jahe nak jahe jatola jahe ti Untul jare banyak doke pacul keri siji awan-awan ngundai mbayong raku dawa kacange aku gemah dirapi wong bingung raku kuat nyonggo wirange Tola jahe nak jahe jatola jahe ti Untul jare banyak doke pacul keri siji Tola jahe nak jahe jatola jahe ti Untul jare banyak doke pacul keri siji awan-awan ngundai mbayong raku dawa kacange aku gemah dirapi wong bingung raku kuat nyonggo wirange Tola jahe nak jahe jatola jahe ti Untul jare banyak doke pacul keri siji Tola jahe nak jahe jatola jahe ti Untul jare banyak doke pacul keri siji pirang-pirang motore kanjeng foto mriki tak supirane yen wis seneng aja mengandang golek ono ngendi-ngendi omahe Tola jahe nak jahe jatola jahe ti Untul jare banyak doke pacul keri siji Tola jahe nak jahe jatola jahe ti Untul jare banyak doke pacul keri siji ora budar kuwi candine Magelang kabupatene palbu budar padha senenge numpak sepera padha-padha penake Tola jahe nak jahe jatola jahe ti Untul jare banyak doke pacul keri siji Tola jahe nak jahe jatola jahe ti Untul jare banyak doke pacul keri siji Sekara tepati banget larane nalika uripe akeh masiyane lali mareng rahmat kang tiake apa maneh lali mareng sambayake wis cukup Gusti merapi dadi popi akeh korban ati sing tumangan mati kabeh iki gambaran apa kek uji dateng manungsa larang gunung merapi aku krungu jerit aku krungu tangismu percaya pancen beri lan lara batinmu wis cukup Gusti iki papilengmu menungsa ra bisa pungkiri kuasamu kabeh warga atine kaya diiris oleh nyekseni donya nangis mula ayo para dulur kang kuwi nasis enggal dibantu panduga iku wis wasis Kembang jarak